Rusia Moskow Biaradonskoy. Menara kuna lan tembok bata. Menara kasebut wiwit didandani. Kanggo nglindungi menara saka ambruk, sampeyan kudu nguatake basis. Tembok kasebut sadurunge dicet abang lan putih. Wong-wong sing gawe bangunan busak lapisan lemah sing ambane watara 1,5 meter. Kita bisa ndeleng apa sing ana ing jero lemah. Ana lengkungan ing tembok. Iki tingkat kuna saka lumahing bumi. Iki wis kedadean ing zaman kepungkur. Lan iki minangka tingkat lemah saiki ing biara. Sampeyan bisa ndeleng kanthi jelas ing endi tingkat lemah. Lengkungan iki ditutupi lemah. Mung bagian ting dicet macet ing dhuwur lemah. Kabeh liyane ana ing lemah. Ayo dadi luwih lan ndeleng menara. Lawang menyang menara ana ing sangisore tingkat lemah modern. Bisa dideleng saka sudut kemiringan papan. Lawang kasebut ora digali nganti dhuwur normal. Sisi ngisor bukaan jendela uga ana ing ngisor lemah. Iki minangka tingkat sing tuwuh suket saiki. Bagian iki ditutupi karo lemah. Foto lawas saka papan iki dijupuk ing pertengahan abad kaping 20. Jendela khusus iki ana ing kene. We kudu dikmudhun kanggo tingkat lemah kuna. Pemandangan saka njero menara. Restorers pada keset kanggo dikmudhun kanggo tingkat lantai kuna nyata. Saiki teka bagian fun. Aku mudhun menyang tingkat lumahing kuna. Ayo ndeleng bagian saka lemah. Iki wedi lan lempung. Lapisan kasebut rada beda ing werna. Nanging mesti wedi. Lapisan lemah budaya kudu alus lan ireng. Nanging kita ndeleng wedi lan lempung. Ana lapisan ireng ing bagian lemah. Kang bisa diarani lapisan budaya. Nanging lapisan iki tipis. Dheweke diselingi karo lapisan pasir lan lempung sing kandel. Bata sing rusak teka. Sawijining biara kuno ing tengah Moskow ditutupi lapisan pasir lan lempung sing kandel.